blegegek sak dolita mel pripun to Den sedaning Kang Putra pun sawetawis ning kok sampeyan li sedih mboten rampung-rampung nggih memper mboten nama mokal sapa wonge sing jeneng wong tuwa kelangan anak ning nuwun sewu janjane nek dipikir wong tuwa niku mung dititipi supaya nggula wentah sing kagungan niku sing gawe urip sing kagungan niku Gusti sing Maha Nasa sak mangsa-mangsa putrane pinundhut niku sing jeneng wong tuwa kudu ikhlas tegese Gusti niku langkung tresna kalian Kang Putra tur malih Kang Putra niku sedane ora kok seda nista ning minangka dadi kusuh maning bangsa labuh tiyang sepuh ngrabaseng para sata Kurawa perang wonten ing Bratayuda sampeyan bola-bali pun nate dawuh nek Bratayuda niku perang suci Bratayuda niku perang suci sapa sing utang bakale nyaur sing nyilih bakale ngulihake tengliku papaning luwaring punaki sapa sing salah bakale seleh sing ngala tandurane mesti sirna sing becik tandurane mesti bakale mipik haning pripun kula ajeng matur wong nyatane mengke kula ya ming dipaidu upama kula niki anak-anak kula dadi senopati Gareng Petruk Bagong niku mati kula ora sedih. Merga kula ngerti nek anak-anak kula niku labuh dhateng kabecikan, labuh dhateng kesaenan. Gareng mati kula ya ikhlas Petruk mati kula ya ora owel. Bagong mati kula nanggap dangdut. Ampun Ndara, sampean rak pun entuk ijol to. Nggih to. Sing mangigit-igit sing mangancam teng ati sampeyan sok kapan sampeyan iso ketemu karo Prabu Karna merga ingkang putra sedane saking pusakanipun Prabu Karna ing Ngawangga inggih menika ngagem Kyai Kunta ning nuwun sewu dibalik semua itu waduh bapak wis kaya sejatosipun Ndara Gatotkaca niku wis gawe ringkihing para sata Kurawa gawe ringkihing Senopati Ngastina merga senjata Kunta niku mung iso digunakake sepisan niku teng Bratayuda ning Prabu Karna murup atine digosok karo Patih Sengkuni supaya ngetokke senjata Kunta lah Kunta wis metu wis manjing teng pusering Kang Putra tegese Prabu Karna pun boten nggadahi kekuatan napa-napa sak mangsa sesuk perang tanding kalih ingkang rayi gampil ngasorake Senopati Ngastina Den Ndara Werku Dara pripun to kula niki nganti bingung lho sirah dienggo sikil sikil dienggo sirah pendak atur kula akeh-akeh panjenengan ora mubah, ora musik, ora nggatekke kalih atur kula. Pun mangsa baranga, mangajeng gawe sedih, nggih mang sedih sak umur sampeyan. Ajeng mang gawe menenga sak suwene sampeyan marem le meneng. Ajeng mang gawe nangis, mang nangis sak legane ati sampeyan. Wis entek kata-kata kula. Pun telas omongan kula. Nala Gareng Petruk Bagong kowe melu nglipur bendaramu. Nun amit pasang Kalimantabit Ndara. Mboten nama kula badhe arep-arep pisan. Namung estunipun napa sing dingendikake bapak menika leres. Tiyang sing pun mboten nonton niku mboten ajeng bali urip meneh niku mustajab. Oh ya. Mustahil. Adan. Dadi panjenengan ampun sagelo-gelo banget. Nggih memper Ndara Antarja seda. Antarja sedane
kanggo labuh tabuk tawuring kemenanganing para Pandhawa. Ndara Antasena seda. Ning Ndara Antasena sedane sadurunge Bratayuda mbelani para Pandhawa nyirnake Bathara Kala karo Bathari Durga. Nek upama Ndara Antasena ora nyirnake Bathara Kala karo Bathari Durga, Pandhawa wis kalah dikeroyok karo balane Bathari Durga teng Bratayuda. Lho, niku lho. Labo-labo sing kaya ngoten niku sing manggatekke. Ora kok njur ming sedih. Sedih. Ah sampean sedih. Sampean sungkawa, ora dahar, ora ngunjuk. Betah mawon kulina prihatin. Ah niki ya melu ra mangan ra ngombe. Pesanggrahan ora ana sing liwet. Wedang ya ora ana. Napa sampean terus sedih ngoten niku terus sedih sampean nggawa sirnaning para Panakawan? Apa piye? Terserah. Entek kata-kataku. Kowe genti, Truk? Rama Kyai. Ingkang putra ing mriki tani ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Kyai. Kula ingkang putra pun Gatotkaca tasih sugeng hapalipurna kula tasih gesang. Malah kula sampun saged motol sirahipun Adipati Karna Rama Kyai. Nuwun sewu Kanjeng Rama ingkang putra ing Jangkar Bumi Antarja tasih gesang Kanjeng Rama. Pak. Anak Antasena isih urip, Pak. Ora usah kuwatir, Bapak ora usah sedih. Nuwun sewu Pangeran. Ingkang garwa Ponarimbi. Kula wau kula gelut kalih Kakang Mbok Nagagini. Rebutan pupur. Ora ana wong digebuk ndase ora. Wong nglipur ndara kok suarane garwane diunekke kabeh. Petruk ya pinter banget ngintrokke sapa-sapa kok iso tobat. Nyuwun pangapunten Pangeran, kula ingkang garwa pun Prastiwi. Ora daya. Wong garwane Ndara Werkudara kira ana sing jeneng Prastiwi diuleng-uleng Ndara Werkudara mecedel. Dedeke ming setugel kaya ngono. Truk, mundur. Arep ngopo, Gong? Minggir, aku ora rampung-rampung. Wis sampe wae nek ngono kuwi. Hei. Wer. Bahaya lho iki. Wong Ndara Werkudara nesu ngamuk, wong semene digajuli kabeh. Menengo, lak adepane, aku sengit suwe-suwe. Wong dinengke kok ora rumangsa lho. Panakawan ki saiki manggagas, bayare pira to? Hah? Panakawan ki bayare pira aku tak takon. Sithik lho, ning gaweane sak tekruk. Klebu momong sampean niku, sampean ki wis tuwa. Kudune ora nganggo sedih kaya ngono kuwi. Gunane apa jagat ki kebrobegen ngumandangi Raden Werkudara anggere wis maju ning pabaratan gawa gada Kyai. Apa terus jenenge terus? Rujak Polo. Nesu ora apal. Yai Rujak Polo. Rujak Polo. 80 nyawa diglundungi Rujak Polo, modar kabeh. Sampeyan ki wis wisuh getih. Aku men perkara anake mati kok sedih. Ana kira-kira Gatotkaca ra entuk mati, wingi rasa kon perang. Bareng perang kok sedih. Wis ngono kuwi. Ora omong tenan kowe. Kowe nek tak hitungi 3 kedheping netra iki ora omong tenan. Panakawan trima bali nang omahe dhewe-dhewe. Iki do ning Tegal Kuruke Kasetra iki ninggal bojo, ninggal anak. Ora mulih do melu perang. Aku sing ditutke malah jebeblek kaya ngono. Rawangun blas. Piye, Gong? Ora kodal e. Kowe dingetke ora? Mripate kaya potong itu penyawang. Kaya suwung kae ya. Tutuke ya ora obah blas. Iki tutuke wis garing kuwi. Ya dhari yo. Mumpung pas doteng kluthik niki yo. Nek mengko-mengko sinomane lali ra keduman. Aku gagas njaba lho ora. Yo, ngunjuk apa? Heeh. Teh. Kersa. Kopi. Wedang uwuh. Gampang gawe wedang uwuh.
golek ember kei wedang panas terus Semar cemplungke. Gundulmu atos wong tuwa padake wuh. Penyakit ora tatanan. Sengit aku nek ngono kuwi suwe-suwe mau ngetutke ndara kok saben dina ming meneng wae tanpa nganggo omongan iki kene iki ya butuh digatekke ya Truk. Ha iya. Pripun Den? Monggo to. Ingkang putra sampun kebanjur seda nggih sampun boten sah werna-werna. Sampeyan nek kendel mawon mengke malah boten rampung-rampung perkarane. Wow. Niku kula marai lega. Kok kayane kersa ngendika, Pak? Iya, heeh. Wis gelem gereng iki wis ayem atine. Tegese Ndara wis mulai lejar penggalihe. Ha iya. Semar. Kula, Den. Semar. Nggih, dalem. Wah, cerewet. Kowe ngerti ora? Atiku susah, sedih, kelangan anakku, mati jroning peperangan. Mboten sah nangis. Satriya kok nangis. Gatotkaca amat sangat tak tresnani. Terus? Gatotkaca kok Ndara Werkudara kata-katane nganggo amat sangat lho. Ayo apa cangkeme Bagong ae apa. Semar ki wong lamur diapusi ora ngerti kok. Ning kula pitados sampeyan iku wong sing tetek tangguh-tanggon. Iya. Ampun gampang susah. Iya. Mula sing lejar penggalihe nggih Den. Iya, Semar. Nggih, Ndara, syukur. Niki wancine wis meh esuk. Mengke nek wonten senopati sing teka enten pabaratan sampeyan kudu tata-tata. Iya, aku tak adus sih. Biasane rak mboten siram to, wong ngajeng perang kok dadak siram. Wah, mengko nek ketemu prajurit wedok. Mengko ndak ora kepencut karo aku. Iya to Semar. Semar. Aku omong iki tok rungokke ora. Semar. Wah. Semar. Semar dengkulmu atos. Bareng tak matke tutuke Ndara ora obah kok. Sing obah cangkemmu. Wah, iya. Iya dengkulmu klocot. Dapusi ro Bagong kok gelem. Nolo Gareng. Dalem Ndara. Wah, lah Ndara pun lejar penggalihe. Iya. Gareng, Nun, mbok tanganmu iki dipresake. pun kajenge ngenten niki. Tak ragati. Digip Napa saged lurus? iso. Wah, digip nganggo semen. Dicor. Ndara Werkudara, Apa? sampun nate dahar sela. Emploken dhewe. Werkudara kok cangkeme sak tampah kaya ngono. Kerupuk. Warataya arep muni Petruk solah seleh kae. Cakruk. Ngebuk. Ya kleru karepmu e. Cengkaruk. Ah wong kleru kok telung ukara. Wong ming Petruk kok dadi cengkaruk. Bubuk. Dalem Ndara? Iya, Petruk. Nggih. Kersane Petruk. dalem. Wah,
Pedro. Nggih, dalem Ndara. Wah. Pedro. Nggih, nggih. Dalem wonten dawuh, Den. Bagong ora sembrono. Wis. Le Gojek wis. Karo nggo ngisi wektu karo nek Bratayuda ki ra nggo limbukane, Pak. Ngandel ora. Piyai semene akeh do ngenteni limbukane padake. Dela-dela yang nanggap dhewe. Syarate ngene kok dela-dela. Dasare aku jane jeleh limbukane yakin asli aku. Aku nek entuk lakon ngene senengku ora jamak-jamak. Oh apa wah iso nggarap lakon sak tutuke ora mung gembus asmara dipeng-pengke. Bubuk asmara kok gembus asmara. Nek ora ngono ya apa lali janjine. Lali janjine lah tembang kangen. Ha iya. Ngono senenge nggon apa coba jajari aku tak takon. Ha iya. Kadang kala iki ngrungokke lakon, ngrungokke crita ngono kuwi. Ha iya ya kudune ngono. Wah niki sing nganggo kok iso kapusan iki tekan kene. Sing joget apa, Tru? Tiwas dandan ora nggo limbukan. Mau Bapak panitia iki nek cara kula, Pak, niki nek Bratayuda niku mboten ngangge limbukan, Panakawan metu ket sonten. Oh, terus ana wong do mlebu. Niki mboten limbukan to? Mboten, Pak. Oh, nggih pun tak wangsul, nggih mang wangsul. Ah iya ya kadang kala ya soalé wis teracune. Teracune mbiyen jane wayang ya ngene iki sing sak tenane, sing tus ya ngene iki hiburan ya ming gara-gara. Ning gandeng terus maju ning jaman ya wis piye meneh ade ra iso polah terus. Ha iya. Terus nganggo limbukan, nganggo bintang tamu. Heeh, ana sing gawa keyboard, ana sing gawa kendang dangdut, ana sing gawa orjen. Iya. Ana sing gawa ula. Pokoke piye carane laris lah. Ana sing dalange munggah panggung nganggo tril. Ha iya. Ha iya ming mergo supaya sensasi ya sensasi. Ana carane ning nganggo gara-gara ya nganggo nek gara-gara ki mesti wong gara-gara ki pancen biyen neng pakeme asing ora neng gara-gara iki jane malah cara Surakarta kuwi langsung seban Janaka diseba Panakawan terus Panakawane do gojek biasane ngono kuwi. Oh. Lah iya ya piyai semene iki bacut rene iki ya ora apa-apa kondur ya ora apa-apa kok. Ha iya. Sing kira-kira seneng limbukan ya bali. Ngono wae sesuk nonton nek pas aku nganggo limbukan. Oh ngono ya bacut parkir 1000 Aku ki wong Bagong paling kepenak kok, Tru. Ora kemudu-kudu ora. Ora kudu dikruyuk wong pirang-pirang wong 10.000. Ya, Gong. Ah iya ya karang wis pirang sasi ora nganggo Bratayuda. Iya. Wis pirang-pirang sasi mbladeg nganggo limbukan terus lho kaya mangsane diselani ngene iki dienggo bumbu. Ah iya, dienggo bumbu supaya penak. Iya, ya pancen ngono. Iya. Nek ngono iki pancen ora metu tembang-tembang ya. Ora metu Mbah Tris we njaluk caping gunung kok iki mau. Caping gunung ya ditembangke sedilo-sedilo caping gunung. Pemen Ndarawerku Dara lejar penggalihe. Nek digajuli we tanggung jawab. Apa ye? Tak nembang sampun pengen nyawang konang dok-dok jleng prol. Ana wong sedih tutup tembangan ndase atos. Sapa sing tanggung jawab? Wah ya aja aku ora wani. Gareng iye, aku ora wani aku wis rasa ngono. Tendange Ndarawerku Dara malah ngrekoso. Ndarawerku Dara kuwi angel nek muni susah ngono kuwi iki aten-atenane angel. Ora ana wiyaga sing jak omong siji. Munggah panggung ya ulate mbesengut. Heeh. Ning nek muni lega penggalihe wah. Prol. Biu rambut. Biu kok rambut malah. Kowe iki ya kana ndorongku nek ora usah diterangke ngono kuwi men para penonton prisa. Ah iya. Mbak ndak ora engko ndak ditenteni nganti tekan jam 12.30 iku ora golek mbuan iki. Wah. Engko ndak do nganu. Malen ya ngono kuwi, Tru. Ciri khase Bratayuda iki nek gagrak ngayoja ngono kuwi. Oh, dadi sesuk nek aku ana
berita utawa aku pasang reklame ning media sosial lakone Bratayuda. Mumpung durung kelakon sing kepareng tresna karo limbukan ya wis rasah tindak. Iya. Ning omah wae ning omah iki dipisungsae karo sing padha seneng karo cerita karo lakon. Oh. Ning ya ana lho Gong sing nganggo limbukan ya ana. Monggo ora apa-apa ning aku moh. Kok moh mergane piye? Mengko lakone pedhot. Ngono lho, rasane iki ora nyambung. Kejaba saka kuwi wong ning nggon perang kok limbuk cange do tetembangan nek ndase kena panah piye? Oh iya, iya. Lagi nyingkar nyingkur, slep modar kowe. Iki perang gede. Nek lagi nyingkar nyingkur terus slep, ayo. Apa? Panah. Piye? Ayo jajali. Ayo. Ayo bener ya. Ayo nek ngono mimes utawa kalontaka utawa. Iya. Ah terus gunane apa nggawa sinden pirang-pirang iki? Ha iki sing leku tekor nang kene iki. Olehmu tekor nang kene iki. Ah paling ora Bratayuda iki cukup telu wis mumpuni wis apik. Ha iki ora kanggo gawe kok iki wong semene. Ning tengok-tengok kebayar. Ha iya. Ya wis ora apa-apa ya wis. Ya wis ben. Kendang jaipong barang iki ngopo? Ya, nek kendang jaipong kok iso dienggo gara-gara kowe ora ketang loro telu nganggo kendang jaipong. Ha iya nek biasane nyambut gawe full iki men kepenak mawon. Ya wis engko nganu wae ming surak wae anggere. Yo tempur. Tutuke. Ditutuke. Odar. Wong ngomong ora tau iso direm. Ayo kae. Ditutuke ning omongan plok ndasmu. Biar dadeke sambel ndasmu. Mbok yo ngerti karo kahanane Bendara. Ming sak penake dhewe. Nek perkara ngerti kes mau aku wis ngerti. Weh cah edan iki. Ning sampeyan sing ora ngerti perasaane para abdi. Nesu ya nesu. Ning nganggo wewaton ora mung waton nesu. Sampeyan mlaku jaman sasedane Ndara Gatotkaca. Kula le ngetut kene nganti sempal sikil kula. Mlaku ngalor meneng wae, mlaku ngidul meneng wae. Wis, ketemu Dursasana mlumpat kali ceng-ceng goleng. Sing nyumbari sapa? Nek ra cangkeme ngene iki. Nek ra cangkeme ngene iki. Ya, Tru. Ora bakal sampe iso mateni Dursasana. Embareng ming perkara nawa ngomonge kok nesu lho. Iki jroning peperangan. Anane ming mati pamukti. Sepelekke. Bagong wis tuwa, aku ya iso nesu nek meng kon nesu e. Dasare wetenge rung klebon apa-apa. Ayo, kowe senenge kowe nyindir nek ngono kuwi, Gong. Mau ora ya diparingi to. Wong gusine abuh kok kei sate kambing. Mie godhog. Wah. Ngarani senengane ora. Gusine abuh. Lah kok sampenake dhewe nang arep nesu-nesu wae. Nek sampean nesu wis, wiwit dina iki aku ora arep ngetutke Ndara Werkudara. Semar Gareng Petruk takon bali nang omahe dhewe-dhewe. Wis, Jamil. Petruk mulera, aku manut kowe, Gong. Gareng mulera, manut. Ora manut kapiran po, bendaharane aku kok. Sepelekke ora. Ya wis. Ya wis piye? Ora men cukup ya wis. Reng lagi iki lah ngerti Ndara Werkudara kok dideketak Bagong kok wedi. Ndara Werkudara ngendika ya wis ngono. Bagong ya wis piye ngono ya terus mengeret ngono. Sepelekke ora. Kula getak-getak sampean ora bakal kualat ngono.
Tuaku mbangane sampean. Ning sampean dituturi ya ngeyel. Ayo nek sampean sedih atine perkara patine Ndara Garukaca, ya tak terke ya. Ya tak terke. Nguripke meneh nek iso. Sapa sing iso nguripke Gatotkaca? Wis mati ya wis. Wis mati kok ditangisi dienggo sedih. Mulih. Anak-anakne. Ngono kok kangelan. Ameng kok bali sedhela, izin. Izin sapa? Izin Prabu Puntadewa. Barep kakangku aku tak bali sedhela, aku wis kentek anak-anak. Arep ngopo Werkudara? Arep manak meneh. Tekan ngarep jadi pati langsung gandrung. Memanesmu nguji wat ngono. Terus karo milih garwane telu kok. Naga gini, Arimbi, Urang Asin, Urang Ayu, Urang Mit. Wedi nek kuwi, Gong. Urang Ayu. Kari milih kok bingung. Sengit ta. Bagong. Ngopo? Aja lara atimu. Aku ngetak karo kowe sing gedhe pangapuramu. Ha ngono kuwi lho. Wong sadar diri. Rasa dadak terus nesu. Nek aku ora bengok-bengok ngene mau, sampean le meneng wae suwe meneh. Iya. Nggih. Malah aku rumangsa mbok elingake. Nah, nek ngono. Maju. Mati kowe, Gong. Mati kowe jelas kowe. Udyar kowe. Oh, wis kelangan adi aku. Waduh. Maju, kowe maju tangane Ndara Werkudara nek siramu matuk. Kuwi terus sirahe bentet dadi papat. Wis ya, Pak? Wis ya, Tru? Ya. Iki aku mbelani kowe iki lho. Nek ora tak belani, Ndara Werkudara ora kersa ngendika. Kowe arep maju tenan, Gong. Maju didhawuhi kok. Gong. Wis ikhlasno. Gong, aku kok perasaan aku ora penak ya, Gong. Pindah nggo nek ora penak. Teng celeki to. Aku ya sok ngono kuwi kok. Pindah ngisor aku biasane. Ha iya. Wis ikhlasno aku tak maju aku. Wis monggo dene ajeng dinapa-napake wong kula ya ngrumangsani nek kula niku mung batur kok ngune-uneke bendara. Nek sampean ajeng nibake dedukan kalih kula, sampean ajeng dukani kalih kula, gedhe-gedhene midana kalih kula, monggo lah. Ora masalah. Ikhlas Bapa Ngakasa Ibu Prastiwi ya, Tru. Pertiwi. Agung. Wiwit kawiwitan Bratayuda, aku ora kundur ning Jodipati. Aku isih nganggo busana iki. Nggih. Jebul ning jero kampungku isih ana sithik dhuwit. Tampan ngono. Ora tak itung. Peken kabeh. Yen kowe ngelih golek jajan. Kanggo kowe mergo kowe wis iso ngelingke Werkudara. Ora mati ya, Reng. Malah entuk hadiah ngono. Ae tren trombolo tenan. Trondolo kok trombolo. Niki ikhlas. Ikhlas. Lahir batin. Pinten? Ora tak itung. Hitungan dhewe. Nggih. Saya ya, Tru. Ya. Ngitung nang kene kunangan kere. Ame ngitunge kok ndelik lho. Piro lu 6, aduh. Ciro lu 4. Ciro lu 4 6 tuh. Saking akeh dite malah bingung lek ngitung saja. Oh, ya ora tak khusus 10 20 30 100 200 300 600. Kliwat Ciro lu 4 oke.
Waduh, cengengesan ora. Bagong, Nun. sing tresna karo dulur-dulure didum yen akeh. Ayo krungu ora. Kowe krungu ora? Ki mau muni apa? Bagong sing tresna karo dulur-dulure didum nek akeh, padahal sithik. Oh, Tenane, yakin? Aku ora tau ngapusi. Iso. Ngono kok aku sengaja nek didakwa elek. Aku ki sajeke uripe siji ngapusi, loro mblenjani janji ki nek iso ora tau tak lakoni saben dina. ya syukur. Ya minimal seminggu pisan. Kowe padha wae ora. Wis kene le. Dom ya. Ya. Ki mau isine jebono, aku ngitungke banget ki ming ewon. Oh. Jumlahe total 50. Mergo ming ewon to. Wah iya. Ewon ki wernane abang. Nah, modal abusan kowe. Cah goblok ki gampang diblasukke. Sing jeneng abang ki atusan. Ora ndeng. Ijo. Ijo apa mau muni abang kok. Wong nek kata-kata pertama iki ora tau ngapusi. Ijo, sumpah. Tenan. Nulir pira? 5. Nah. Nulir 5 iki atusan ewon. Sik aku mau nggo kacamata kok soalé. Dadi nulir iki dobel. Ming 3. Jagaane ngapusi. Gelem ora? Mbakane ra tak dom. Ya gelem. Andane nyomer kowe 2000. Iya. Sing setiti. Ya. Ora nggo jajanan. Iya. Ya. Sok nggo ndelok film Indonesia. Ya. Seneng ta kowe? Karo nggo anduk. Ampun guyu. Bagong polahe marai bongko. Petro. Nya 3000. Jare 50. 50 ki 2000 ki isih 48. Nek ra gelem, ya gelem ngene. Kok njur nyaut cepet banget ora. Mengkari nampa kok cerewet. Ha kowe iki nambah apa? Jaluk kae nambah apa? Ameng lor kilir-kilir. Kombange janur. Mengono kok. Oh. Ngethuke ra bener. Tatu ngono kok. Njaluk akeh ora. Ya aja. Nyo gareng. Tuwa lare akeh dhewe. Matur nuwun. 1500. Kok saya medun kene nek ra gelem. Ya kene. Wong kok senengane do sarak ora. Nyo, kowe 5000. Ora sanding. Ku sing duwe. Iya. Nggih, pun gek dingendikake napa pripun masalahe penggalihe keneng apa ngoten niku domongke ora mung dibatin. Ndak ora apik kedadiane. Semar. Kula Jroning Bratayuda iki saka petunganku upama wit saya dhuwur, saya banter angine. nggih, kula mboten maido. Mula ingkang saking menika Ndara, niki dudu nggone wong aso. Niki dudu papane wong enak-enak. Ning kudu prayitna sing ati-ati. Kala mangsa tanpa sraba-sraba. Kurawa ngedali senopati lho Ndara. Dereng ngantos paripasami Mbawacana. Kasaru praptanipun nenggih abdi ing Jodipati. Sang Bodhang Binoreyan ingkang wantun minggah wonten ing pesanggrahan Ngrandu Gumbul akarya cingak kang samya mulat. Binoreyan mlayu-mlayu mlebu ana jroning
Sanggeran Ngrandu Kumbolo. Ih, Raden. Nalika semanten kula jejagi wonten tapel wates Tegal Kurukasitra. Mboten kanthi kanyono-nyono jebul sak mangke Kurawa ngedali Senopati. Kurawa ngetune Senopati. Ih, kasinggan mekaten. Sapa sing dadi Senopati? Umbyaing para wadyabala inggih menika Nalindra Ngawangga Sang Adipati Basukarna ewadene Sang Adipati Basukarna dereng ketingal. Namung Senopati pengapit ingkang sampun sumbar-sumbar mangwuh-wuh. Mboten sanes kejawi namung Senopati ngastina pengapit ingkang nami Raden Durgandasena. Wah, Durgandasena. Peranganing Kurawa ingkang minggat saka negara Ngastina. Petro, nun. Nolo Gareng, dalam. Bagong, nun wonten dawuh. Prajurit Ngrandu Kumbala dibudhalake aku dhewe sing arep mapake Senopati pengapit. Nun inggih ngestaken dawuh Ndara.